pasamuan ingkang kinasih, pangibadah Minggu Paskah monggo kita perwakani kelampahan kangge ngrayakaken Sang Kristus ingkang sampun mumu saking sedo. Amin. Katentreman saking Gusti Yesus Kristus nunggiling para sedherek sedaya. Amin. Ditunggaken kangge jikaratus sudah pitu pamanto kula aksan. Paduka kersa ngluwari kawula saking cengkeramaning kepinginanipun bawa nafsu kadonyan.
Paduka kersa mulang kawula nulodo dhateng Guru kawula Gusti Yesus Kristus ngantos manah kawula tansah kasinungan tentrem rahayu. Amin. Pasamuan ingkang kinasih menika pasaksining pawarta sing rahmat saking Serat Setunggal Yohanes bab gangsal ayat 11 dumugi 12 ingkang mekaten suraosipun. Ana dene pasaksine yaiku Allah wis maringake urip kang langgeng. Lan urip iku dumunung ana ing Sang Putra. Sapa kang duweni Sang Putra iku duweni urip. Sapa kang ora duweni putrane Allah iku ora duweni urip. Sesarengan memuji asmanipun Gusti kanthi nggunakaken KPJ 258 Gusti Yesus Kristus. Gusti satenipun sumangga sami ndedonga kula dherekaken. Gusti Allah sesembahan kawula sami nyarisaken manah kepengin nampi sabda pangandika Paduka pareng pangandika dumateng kawula kala badhe mirengaken lumantar abdi Paduka. Sang Roh Suci makarya dedalem wonten manah kawula setunggalipun. Wonten Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Pasamulan ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti dipun pendhetaken wonten Injil Matius bab 28 ayatipun 1 dumugi ayat 11. Injil Matius bab 28 ayat 1 dumugi 11 ingkang mekaten suraosipun. Bareng dina Sabat wis kliwat ing wayah esuk ngarepake dina kapisan ing minggu iku, Maria Magdalena karo Maria sijine padha lunga niliki pasarean. Lan tumuli ana lindhu gedhe. Awit ana malaikating pangeran tumedhak saka langit lan nyelak glundungake watune nuli dilenggahi. Pasuryane katon kaya kilat, pengagemane putih kaya salju. Awit saka wedine marang malaikat sing padha jaga gumeter wedi banget nganti kaya wong mati. Ananging malaikat mau ngendika marang wong-wong wadon iku, kowe aja padha wedi, sebab aku ngerti kowe padha goleki Yesus kang disalib iku. Panjenengane ora ana ing kene awit wis wungu kaya wis kapan ngandikake padha mrene delengen papan panggonane sumati. Lan dienggal padha lunga sarta kandhakno marang para sekabate
yen panjenengane wis lunga saking antarane wong mati lan mangertiya panjenengane bisi kowe tindak menyang Galilea. Ana ing kono kowe bakal padha ndeleng panjenengane. Lah ngertiya aku wis tutur marang kowe. Wong wadon iku banjur enggal-enggal padha lunga saka ing pasarean kelawan wedi lan kanthi kabungahan gedhe. Padha lumayu arep aweh warta marang sekabat Yesus. Lan sanalika Yesus metokake wong wadon iku lan ngendika, "Bagya." Banjur padha nyedhaki panjenengane lan nyandak sampeyane sarta nyembah panjenengane. Yesus tumuli ngendika marang wong-wong wadon iku, "Aja padha wedi, padha lunga. Aweh pawarta marang sedulur-sedulurku supaya padha menyang Galilea. Ana ing kono bakal padha ndeleng aku." Ingkang rahayu inggih menika ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti dipunestakaken ing gesangipun. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, menawi kita raosaken wonten ing gesang kita setunggal-setunggalipun. Bilih kawontenaning gesang kita menika saben dintenipun menika mboten ajeg. Wonten raos ajrih, nanging ugi wonten raos bingah utawi tentrem. Menawi kita raosaken slametan kalian kawontenaning bangsa negari kita, kawontenaning donya menika sesabetan kalian wontenipun pandemi virus corona utawi COVID-19. Ing riku nuhaken raos ingkang ajrih, ngraosaken semplah, ngraosaken perkawis ingkang amrat wonten ing gesang kita, duweni panyakrabawa ingkang mawarni-warni sesabetan kalian wontenipun pandemi virus corona menika. Nuhaken momotaning gesang ingkang amrat wonten ing gesang kita. Ing riku menapa ingkang kita jangka menika saged ugi boten kelampahan. Kados pundi anak-anak putu sanak sederek menika pas liburan saged tetunggilan wonten ing griyanipun piyambak-piyambak, nanging karana larangan saking pemerintah kita sami kados pundi kita menika ugi nyengkuyung menapa dados kebijakan saking pemerintah Indonesia menika. Kita dipun beret, kita dipun ajak untuk berjuang sesarengan. Nggih menika ing riku kita kedah gesang wonten ing griya. Ing riku kita dipun ajak boten salaman. Kita dipun ajak tansah wijik mawi sabun ing toya ingkang mili. Medal saking griya mawi masker. Anggenipun sami tetunggilan kalian Gusti wonten ing griya piyambak-piyambak. Perkawis menika rumaos kita menika dipun batasi hak-hak kita. Nanging menawi kita raosaken sedaya menika murih sae kita sami rakyat Indonesia nampeni kasarasan, nampeni kekuatan, tetep sehat lan saged nglajengaken menapa ingkang dados gegayuhan sesarengan menika. Ing sisih sanes kita ugi dipun imutaken. Kita gesang wonten ing griya boten kados suwunipun ingkang awis-awis pinanggih kalian brayat. Kita saged pinanggih kalian anggotaning brayat
salebeting kawontenan ingkang kados mekaten menika. Pasamuan ingkang kinasih, menawi kita raosaken pangandika ingkang sampun kita tampi kala wau, kita dipun imutaken kados pundi nalika Gusti Yesus menika wungu saking antawisipun tiyang kejah. Ing riku kita sami kasumrepaken lelampahan ingkang nyambet kekuatan alam kalian prastawa ingkang nembe kelampahan, prastawa ingkang edap-edapi nyarengi lan ngiringaken rawipun malaikatipun Gusti. Sami ngedap-edapipun kalian kawontenan sedanipun Gusti Yesus. Ing riku kita sami kasumrepaken wonten linduaken ingkang damel geberipun padaleman suci menika suwek dados kalih saking inggil dumugi ngandhap ugi parang-parang sami bengkah. Pasamuan ingkang kinasih, ing sisih sanes kita saged ngraosaken kados pundi prastawa wungunipun Gusti Yesus menika njalari para wanita menika ngraosaken suasana ingkang campur aduk, wonten raos ajrih nanging ugi wonten raos bingah. Menapa ingkang nembe kelampahan ingkang dipun sumerepi mireng menawi Gusti Yesus menika sampun wungu. Pangandika ingkang kita tampi kala wau ngimutaken dumateng kita sami. Menapa ingkang dipun tindakaken dening para wanita menika ingkang enggal-enggal kisah saking pasarean kanthi raos ajrih ananging bingah sanget. Para wanita menika enggal-enggal anggenipun melajar kados-kados mboten sabar kangge martosaken menapa ingkang sampun kedadosan wungunipun Gusti Yesus dhateng para murid-muridipun Gusti Yesus. Ananging satenipun pinanggih kaliyan para muridipun Gusti Yesus, Gusti Yesus nglairaken sariranipun kanthi methokaken para wanita menika lan uluk salam bagya. Para wanita tumunten nyelak panjenenganipun nyandak sampeyanipun Gusti Yesus sarta nyembah panjenenganipun. Dawuh malaikat sakmenika dipun ngendikaken piyambak dening Gusti Yesus, aja padha wedi, padha lunga aweh pawarta marang sedulur-sedulurku supaya menyang Galilea. Ana ing kono bakal padha ndeleng aku. Aja padha wedi. Salam menika dipun ambali dening Gusti Yesus nalika panjenenganipun pinanggih kalian para wanita. Perkawis menika maringi wawasan dhateng kita tumrap hakikating gesang kita wonten ing jagat menika. Amargi pancen pinanggih kathah ingkang kedah kita ajrihi ing gesang kita mboten raos jenjem wonten ing gesang menika. Ananging wungunipun Sang Kristus ndatengaken kawontenan ingkang saged kelampahan kangge mujudaken suka bingah, nuwuhaken pengajeng-ajeng tuwin kekendelan nglampahi gesang menika. Ing wungunipun Gusti Yesus kita sami dipun timbali kados pundi kita menika duweni gesang ingkang kiyat tinimbang pejah. Bilih katresnan langkung ageng tinimbang raos sengit. Bilih welas asih ngungkuli waton ingkang kangge ngukumi sarta sedaya kasangsaran lan kangelane gesang kita sipatipun namung sawetawis nyata lan gamblang kala-kala nglarani ati
ingkang saged kita raosaken. Nanging kita sami kasumerepaken bilih kasangsaran ingkang kita sandang. Kangelan ingkang kita adepi tuwin bab-bab ingkang ajri-ajrihi boten badhe nate ngrampas diri kita utawi gesang kita. Pasamuan ingkang kinasih, kaweden lan kabingahan, kecalan pengajeng-ajeng lan gadhe pengajeng-ajeng, pamangu-mangu lan iman menika kalih sisih gesang kita ing jagat menika ingkang boten saged dipun selaki. Ananging wusananipun kita sampun mireng prastianipun wumunipun Gusti Yesus. Bilih kabingahan, pengajeng-ajeng lan iman wusananipun badhe nimpak. Minangka seksinipun Gusti Yesus, kita kedah dumugeaken piweling menika. Kita dipun dawuhi terus melajar kanthi kendel ngabaraken pawartos kabingahan wumunipun Gusti Yesus Kristus sugeng Paskah. Amin. Pasamuan ingkang kinasih sumangga sami mening sawetawis dedonga piyambak-piyambak wonten ngarsanipun Gusti. Sesarengan kalian umatipun Gusti Allah, sumangga kita ngindanaken iman kapitadosan kita kanthi ngucapaken pangaken pitados rasul. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra nanging Gusti kawula. Ingkang kapunten ing suci miyos saking prawan Maria. Ingkang angkat sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib namung Paiselo lajeng kasarekaken dumateng dalem palimengan. Ing tiganipun mumane saking antawis sumuryan pejah. Lajeng sumangga dhateng swarga winarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking niku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sakawruh. Inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapunten dosa tanganipun Roh sarta gesang langgeng. Monggo sami ndedonga. Ngaturaken panuwun syukur dumateng Paduka Gusti. Paduka sampun paring pangandika dumateng kawula. Kawula saged nampeni kanyataning gesang menika kanthi berkah pitulungan kekuatan saking Paduka. Paduka nunggil kalayan kawula. Ngimuti sapirangan warga pasamuan wekdal menika nembe ngraosaken momotani gesang. Ingkang saged Paduka paring kasarasan, ingkang sisa Gusti piyambak ingkang paring panglipuran, paring pepadang, ingkang nyambut damel Paduka paring berkah. Saged nyekapi kabetaning gayat kanthi sembrono. Paduka ingkang nunggil kawasani Gusti, masyarakat bangsa negari kawula anginipun sami budidaya ngadepi pandemi COVID-19 menika. Nyuwun pangluwangan saking Paduka Gusti, nyuwun kasarasan saking Paduka, nyuwun berkah pitulungan saking Paduka. Dumateng para medis ingkang berjuang Gusti, Paduka ingkang paring berkah, Paduka ingkang paring kesehatan, Paduka ingkang paring kesakitan, anginipun paring pambiyantu lan dados lantaran berkah kasarasanipun sanak sederek kawula ingkang dipun rawat. Paduka nunggil bangsa negari kawula Gusti. Paduka ingkang paring katentreman, Paduka ingkang paring kesakitan dumateng para pemimpin negari kawula. Anginipun nindakaken ngesuwi bangsa negari menika katindakna kanthi prayogi.
sawetahipun paduka nunggil brayat kawula Gusti anggen sami ngriyadinaken dinten Paskah wonten ing griyanipun piyambak-piyambak kabingahan saged karaosaken wonten ing gesanging brayat pasamuan paduka mirunganipun bangsa negari kawula. Wonten Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan kagunganipun Gusti, pasamuan katuran nyaosaken pisusun dipun paringi wekdal dening Gusti wonten ing dinten ageng menika dinten Paskah. Pisungsung menika tigang warni ingkang setunggal menika pisungsungipun ingkang kaping kalih menika pisungsung dinten ageng menika Paskah. Ingkang kaping 3 menika aksi puasa Paskah. Namung saderengipun sumangga kita dasari kanthi panganipun Gusti ingkang kita pendhet saking Jabur Mazmur 50 sekawan ayatipun 8 ingkang mekaten surasipun. Kawula badhe nyaosi kurban kanthi ikhlasing manah. Duh Dewa, kawula badhe memuji asma Paduka. Amargi asma Paduka menika sae. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga pisungsung menika kita aturaken dumateng Gusti. Sasampunipun pisungsung kita aturaken, kita kembangken, sumangga kita aturaken dumateng Gusti kanthi panjenengan. Rama kasuwargan, caos syukur dumateng Paduka. Paduka sampun paring kasempatan dumateng abdi Paduka ing dinten ageng Gusti. Paduka sampun milujengaken kawula. Lan ugi ngaturaken pisungsung kagem Paduka. Paduka tampi, Paduka berkah. Dados pisungsung menika berkat katresnan ugi kaadilan. Salajengipun Gusti, kawula badhe mungkasi pangabekti menika wangsul dumateng griya peparing Paduka. Pagesan kawula sakutahipun. Salajengipun Gusti, kula pasrahaken wonten ing ngarsa Paduka. Tentunipun gesang kawula, dedonga kawula menika boten sampurna. Pramila badhe kasampurnaken kaliyan menapa ingkang Paduka paringaken donga Rama kawula sesarengan. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Paduka mugi kasujaraken. Karaton Paduka mugi rawuh. Karsa Paduka mugi kalampahan wonten ing bumi. Kawula mugi kaparingan kawula sakabehipun ing dinten saha Paduka mugi ngapunten kados dene kawula ing ngapunten tiyang ingkang kalapatan. Menapa dene kawula mugi sampun katandaken dhateng nanging mugi sami Paduka walaken saking awit dene Paduka ingkang kagungan raga saha wisesa tuwin kangge salam. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, umumipun Gusti kita Yesus Kristus saking situ ngawahi sang kita saben dinten raslo dayane umumipun Gusti Yesus saking situ namenono berkah saking Gusti Allah. Muga-muga Allah atuh ing pangarep-arep menawi kita kanthi saking kabungahan sarta tentrem rahayu ing sajroning pracaya kita supaya merga saka sawape Roh Suci kita duweni lupering pangarep-arep. Amin. Kidung pantuk KPJ kalangan atus 38 Gusti Paduka mirip nama kula.
Minggu Paskah menika sampun rapet, samangke pasamuan nglajengaken ngriyayakaken Paskah kaliyan brayat wonten ing dalem. Nanging saderengipun kita badhe nampi sambutan saking Ketua Majelis GKJ Susukan. Salam warga pasamuan GKJ Susukan ingkang lenggah wonten ing dalem. Mugi katentreman bagas kasarasan lan ugi sedaya berkah saking Gusti kasarira lan kajiwa wonten ing panjenengan sedaya. Keparenga kawula minangka wakil saking pradataning pasamuan ngaturaken sugeng Paskah 2022. Warganing pasamuan ingkang binerkan Gusti saestu pradataning pasamuan rumaos kangen, rumaos kepingin pinanggih sedaya warga pasamuan satata langsung. Namung amargi kita sedaya ing mriki taat dumateng protokol pemerintah pencegahan COVID-19. Mila kita abenajeng mawi sarana media sosial menika. Kula kinten menika boten ngirani raos kita minangka abdinipun Gusti ingkang nyawiji, ingkang sansaya rumaket sanajan to boten langsung pinanggih kalian Bapak Ibu sederek sedaya. Saestu pradataning pasamuan ngaturaken agenging pamatur awit sedaya warganing pasamuan sampun nindakaken sedaya rerangkening acara prapaskah dumugi wonten ing Minggu Paskah menika. Kawula pitados bilih swasana Paskah sampun panjenengan sedaya raosaken wonten ing dalem Bapak Ibu sedaya. Salajengipun sumangga sanajan to kita wonten ing swasana pandemi COVID-19, kita tetep nyambut damel, kita tetep ngluhuraken asmanipun Gusti lan tetep ndedonga lan makarya. Sanajan to kita wonten ing dalem piyambak-piyambak kawula pitados boten ngirangi semangat Bapak Ibu sedaya wonten ing ngadepi gesang menika. Mbok bilih mekaten atur kawula hamakili pradataning pasamuan mugi binerkahan sedayanipun Gusti Yesus berkahi panjenengan sedaya. Amin. Matur nuwun.